sabar, santai Mas Mimin, tenang. Ya, tenang aja. Ah, iya. Santai Mas Mimin. Aku kira berangkat loh Mas. Aku ora berangkat, tenang. Tenang, aku ora berangkat. Oke? Tenang ya. Sineksen bulan kekencar ing ratri gure jagat bareng klawan si reki natah bunga melenggo terus nyanding sliramu Iman genyo manis sesut yaku hati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan bojanku sayang manggih landangan bareng bisa kasambatan handok jati ning kesetiaan ayo LM Music SCL TV sampai bawah loh Mas. Sampai bawah loh Mas. Sikat Mas. sineksen bulan kekencar ing ratri gure jagat bareng klawan si reki natah bunga nglenggo tresno nyanding sliramu genyo manis sesut yaku sandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan bojanku sayang manggih landangan bareng bisa kasambatan handok jati ning kesetiaan SCL TV apa Mas? SCL TV? regane miring karo gambare bening Ya ngono ki joget ki sampe bawah lho. Joget kene-kene tok aku ya iso. Ono, kene-kene. Ayo Mas. Iya. sineksen bulan kekencar ing ratri gure jagat bareng klawan si reki
bungah nglenggo tresno nyanding sliramu Genyo manis sesotyaku. Apa ya Kak Mas? Iya. Sikat yo. Mimi mintuno setyeng katresnan Pujanku sayang manggih kangengan Mering bisa kasembatan Hanto jati ning kasetya nganti sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan Pujanku sayang manggih kangengan Mering bisa kasembatan Hanto jati ning kasetya kesempatan anto jati kasetya.